jenenge nang kok putus-putus. Aku pasti ngoyo. Jenenge arek jenenge jeneng pojok ya soalnya angkel. Iya jar arek lho, wingi ono sing nyanyi kok ngono. Ya wis suwun ya. Lho, jenenge kok kebok. Ya wis aku tak nang pojok ae. Karo apa iki? Loh. Kenapa? Iku mau lo anak-anak guyu-guyu. Lah sak kandhane sih aja koyo jeneng pojok. Ayo rek disini disebar arek lanang-lanang. Gak ayo. Ya aku kan nyari Pak Mama. Sing temen ae kon. Iya, temen ae kon. Wong aku lho dhewe rek. Wis seperti itu. Ayo Saya pakai tok. Endi iki suarane iki? Rambut Jambret kaget aku tak kira setan deh. Karemu wani. Sik durung sik persiapan iki rek. Alah gayamu gaya tok. Oh, gayamu iki. Lah pokoknya kira kene kabeh. Iki lho jenenge Peli ana suara nyanyi makanya kene nyediki. Ya tapi lagi nang guyu-guyu. Iya, aku lho ngoyo rek sing guyu-guyu. Iya, makane mah aku ngejak arek-arek ya gak horor banget. Endi lo cetane? Ya kan toko-toko marah-marah maketi. Iya, mbok kan iku. Ya saya balik lapor kene yo. Ya saya balik kali bujukan. Yo tiwas aku iso persiapno diri iki. Makan di gayamu lho. Ya saya balik. Balik ae. Nah. Aja saiki aku beda ya be guru lho. Kok malah sekolah lho. Lho aja istirahat ae kok. Wis ora apa. Arek nang jeneng aku penasaran kon. Oh, aku jadi mau jalan kapan ada apa? Iya, aku lihat. Oke. Ya wis rek mulai mereka tak bali maneh kok koyo di pojok. Sajane kan mau cuci dulu sih. Apa sih kon iku saya mulai? Iya bener gini, sak durunge mau bojeting kudu lunga sik. Terus aja nantang sih gak. Iya, bener. Ayo satu mulai soalnya ngomong saya terus. Gak wis apa wis dolen iki. Luar lho ya salah cek gak diganggu maneh. Nek nak jeding ambek mbakku. Iya, bareng-bareng kudu ndi ayo salat. Yo saya sing wedok harus melok ta. Iya, iya. Ayo.